Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan, nampi pinten-pinten peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan sedaya saged sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika minangka setunggalipun bentuk syukur kula panjenengan sedaya dhateng kenikmatanipun Allah, sehingga kula panjenengan saged nampi pinten-pinten tambahan nikmat ingkang langkung agung saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged dados sababipun kula panjenengan nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Kados biasanipun saderengipun nglajengaken pengaosan, monggo sareng-sareng kita sami maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun dipun bicara masalah perkembangan utawi tanda-tanda tiyang sing sampun mulai berangkat suluk, mulai mampu ninggalaken sakliyane Allah tumuju dumateng Allah niku inggih menika lumebet dhateng kemampuane ati sing mulai metu syu'aul basirah
terus minggah malih dateng ainul basirah, lajeng minggah malih dateng hakul basirah. Insyaallah pengaosan sing sampun cekap. Ngantos wonten ing pengaosan ingkang kala wingi niku sampun dibicara mengenai contoh-contoh. Wonten ing kesempatan menika kula namung badhe nambahi nggih istilah peringatan. Menawi wonten contoh ingkang berkaitan kali soal pemahaman dumateng Allah. Jauh niki perlu kula elingna mergo mengke kersane mboten jumbo. Contoh sing sering dicontokne niku mboten persis. Niku namung mbuktekaken bilih suasana sing diceritakne teng contoh itu bisa terjadi. Hanya sebatas bahwa suasana begitu itu bisa terjadi. Tapi hakikat kedadiane apa ya persis ngono iku mboten persis. Mboten persis. Niku ngertine kudu lek wis ngalami dhewe. Jadi pengaosan ingkang sampun mbok menawi tigang dinten apa tigang rekaman ingkang sampun dipun paringi pinten-pinten contoh tiyang sing su'aul basirah niku pun mulai ngrasa parek dumateng Allah. Yang sing pun dugi ainul basirah niku mulai ngrasa ngerti bilih piyambake menika mboten wonten sing wonten namung Allah. Yang sing pun dumugi hakul basirah niku pun boten kelingan leh ora ana lan ya wis ora kelingan leh tau ana. Apa suasana begitu tuh bisa terjadi? Bisa. Mboten tok mawon. Sampai dicontohne dik wingi nika pertemuan antarane dua orang kekasih. Ketika bener-bener sudah ngendeng ketemu sirah-sirahane mak tatap ngoten. Saat berapa detik tatap niku piyambake pun mboten kelingan napa-napa. Sing ana nggih namung sing diadepi. Nah, niku saged. Tapi apa tahu lek ketemu Gusti Allah ya tatap ngono kuwi, mboten persis. Jenenge contoh niku mboten persis, lha nek persis lah jenenge nyaingi. Dadi namung contoh. Terus diibaratake napa istilah sanepan-sanepan contoh-contoh niki namung kangge sepisan mendekatkan pemahaman, kaping kalih namung mbuktekake lek suasana sing mungguhe wong akeh dianggap ora mungkin. Niku ternyata kemungkinan itu sering kita alami sendiri. Ngoten lho guys, sering kita alami sendiri, cuma dalam hal objek maksudnya nalika niki pertemuan niki kalih Allah, itu sudah barang tentu nggak bisa sama kalih pertemuan dumateng liyane Gusti Allah. Tapi bahwa reaksi tiyang sing pun dumugi mulai su'aul basirah, ainul basirah, ngantos hakul basirah, itu reaksinya bisa terjadi seperti itu. Cuma reaksi seperti itu apa ya persis, mboten persis. Sami kalih nuwun sewu. Kan iki dicontohne. Apa to bedane? Bedane napa? Wong nuwun sewu niki contone nggih serodok diarani serodok parno lah ya ben. Niki nggih gampang nggih. Apa to bedane ngeloni wong wedok sing bojone dhewe karo ngeloni wong wedok sing duduk bojone. Nuwun sewu niki nek nuwun sewu lek para soal lanang wedoke mungkin padha. Padha iki wong lanang iki wong wedok nek soal padha senenge mungkin ya padha senenge. Tapi bahwa di situ ada unsur lega krana ora krasa salah sing bojone dhewe. Karo ana rasa salah sing melok nyelip nalika panjenengan kumpul lanang wedok, itu akan merubah seluruh rasa. Tetep gak padha. Antarane wong kumpul wong wedok teng komplek karo kumpul wong wedok ning kamare dhewe sing wis disahno karo maratuwa jenenge kamar nganten, tetep tidak sama. Walaupun mungkin soal cerita prosesnya sama. Lebu kamar, wonge wis siap, dijawab wae gelem. Mungkin sama sampai nun sewu, sampai proses lah nyoplok klambi, nyoplok macem-macem. Itu bisa sama persis.
Tapi bahwa di situ ada rasa bersalah dan tidak rasa bersalah, itu jauh berbeda. Nah, kami kali dalam hal ketidaksamaan ini, kalau maksud pertemuan dengan Allah itu tetap tidak sama dengan apapun selain Allah. Nah, digambarnya tengeri kini namung ngancer-ancer lan, namung buktekno lek suasana ngoten niku enten. Artinya apa? Lek ketika kita bersikap demen, seneng, ngendeng sing sampai lewung, itu saja bisa membuat kita tak sadar diri sendiri. Nah, apa meneh? Lek awak dhewe iki masuk dalam suasana ketemu dengan zat yang menciptakan seneng itu sendiri. Nggih ngoten nggih. Niku tetap berbeda. Mula nuwun sewu ampun salah pemahaman bilih. Contoh khususnya sing nyangkut soal Allah nggih. Contoh itu tidak sama persis. Itu hanya sekedar membuktikan bahwa Allah bahwa rasa seperti itu bisa terjadi padahal itu belum ketemu Allah. Lah apa meneh? Lek sing dirasa sing mlebu teng ati niku demene dateng Allah, lah itu akan lebih. Lah terus lebih kaya apa? Lah niku mboten kena diomongne kaya apa. Mboten kena diomongne kaya apa. Niku sing penting perlu kula cegati, maksudnya kersane mboten mungkin salang surup pemahamanipun. Terus kados dawuh sing wonten ing dawuhipun kitab Al-Hikam. Kana Allah wala syai'a ma'ahu wa huwal ana ala ma alaihi kana. Kana ana ket biyen. Niki nganggo fi'il madhi soal. Kana wis ana ket biyen sapa Allah Gusti Allah wala syai'a lan ora ana suwiji-wiji ku maujud ma'ahu sertane Allah. Allah ku ket biyen wis ana lan ora ana apa-apa sing barengi Allah. Termasuk kata-kata biyen itu sendiri sajane ora nemplek teng Allah. Terus mosok iso jangan begitu. Banyak sesuatu niku sing sajane ora barengan niku kathah sewu. Ket biyen jenengan niku Joko. Kedhian niku Joko. Bangsa ngono mara-mara rabi jegrek, ilang Jokone. Duh, ilang Jokone ngoten niku napa terus nggih sampean niku berubah. Ilang Jokone ngono kuwi lho. Apa lek ilang Jokone terus sampean berubah dadi ndek. Terus dadi cilik ngoten mergo Jokone kalong ngoten. Lah nggih ngoten. Nggih tetep. Wa huwa lan utawi Allah al ana saiki iki iku alama alaihi kana ing atase sifat-sifat alaihi kang iku tetep ing atase ma kana ana sapa Allah. Dan sekarang Allah itu masih tetap bersifat seperti yang dulu. Lah kata seperti yang dulu niki jane ora kok berarti Allah itu diikat oleh waktu, tidak. Sami kali sampean napa sampean niku lek duwe bojo napa nggih terus bujune terus bojone ku kantel terus lagi panggah saja. Panggah bojo sampean niku mboten dadi siji kali sampean. Artinya ada dua hakikat yang berbeda. Bojo ya bojo, aku ya aku. Dan aku sadurunge dadi bojomu, karo aku saiki dadi bojomu tetap aku. Dan itu gak berubah. Betul berubah kan? Betul berubah. Niku namung buktekake contoh mawon terus sampean dipahami ngoten terus moro lek ngono Gusti Allah iku tau dadi Joko terus tau rabi lah niki ruwet lek ngono. Mboten sak niki namung buktekno bahwa suasana waktu yang berbeda. Sebenarnya waktu itu tidak mengikat apapun. Apa termasuk mengikat aku? Waktu itu mengikat aku saja gak bisa. Padahal aku ini sajane malah duduk Gusti Allah. Ngono waktu itu gak bisa mengikat saya. Buktinya apa? Saiki aku ngluyur dek wingi iso. Saged ya? Aku ngluyur dek wingi, aku iso ngluyur dek wingi. Bahwa aku pemene lek pas ngipi, ngono iku iso enggak terikat napa-napa saged. Padahal aku itu bukan Allah. Itu saja wis gak terikat waktu kok. Lah pemene Allah sing gawe waktu. Sama sekali gak terikat. Terus
Ulah kok gak terikat itu terus kaya apa? Jangan sekali-kali masuk ke wilayah kaya apa di hadapan Allah. Karena Allah itu layu takayyafu, gak kena ditakokno kaya apa. Paham ya? Terus kowe duwe akal kok arep nganyak-nganyak wilayah suci Gusti Allah ora iso. Ora iso. Lek kowe maksa-maksa arep nganyak rono, mesti kowe dijur karo satpam. Di situ ada wilayah suci yang siapapun nggak boleh masuk, termasuk akal kita pun nggak boleh masuk wilayah sana. Niki mulane jur enten batasan. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi dzatillah. Berpikirlah, merenunglah, mengembaralah terhadap segala sesuatu yang diciptakan Allah, tapi jangan sekali-kali kamu memasukkan pikiranmu itu di dalam zat Allah, nggak akan bisa. Dan terus batas pemahaman tentang Allah itu yang diperintahkan sampai kemana? Siji, batasnya yang penting gue percaya Gusti Allah titik. Jadi orang diperintah rono kok. Lah kok terus diomong ning ngeten iki teng kitab. Niki nyeritakne wong sing wis tau ngalami rasa. Dadi sampean aja maksa-maksa. Niki sing penting disadari ngene iki. Lah nek sampean menyen wayahe sik urung wayahe duwe rasa ngono kok dipaksa-maksa kaya duwe rasa terus cerita-cerita malah ngapusi sampean. Iku jenenge iddia, ngaku-ngaku sing sakjane ora kaya sampean akoni. Wong duduk ajudan kok muwaca ajudan ala diguyu. Urung wayahe tok aja ditok-tokne. Wong niki tuke ngriko niku karepe dhewe, karepe sing ngedum ngriko. Jenengan mboten iso kok. Lek ngono aku tak mulai terus koyo sekolah ngoten. Tingkat Syu'aul Basirah iku ditempuh 6 tahun. Tingkat Ainul Basirah 3 tahun, tingkat Hakul Basirah 3 tahun. Iku lak sekolah formal. Wong niki soal ati kok. Enten tiyang niku sing proses mulai Syu'aul Basirah, teng Ainul Basirah, teng Hakul Basirah itu sekaligus dalam beberapa detik bisa. Bisa juga yang bertahun-tahun wis melok tarekah, melok suluk, melok wirid iki, riyadhah iki. Ora iso-iso. Bangsa wis arep mati kurang 3 menit baru bisa. Itu juga terjadi. Makanya dalam hal ini proses perjalanan nurani hati menuju kepada Allah antara satu individu dengan yang lain itu enggak sama. Mergo gak padha, aja dipadak-padakno. Lek sampai sampean meksa madak-madakno, yang tumbuh justru malah sifat mazmumah yang lebih berat lagi. Napa? Hasud. Lah aku wis wiridan padha mbek kok, lha iku wis iso awas lah aku kok urung. Nah, akhirnya malah mboten ngurusi perjalanane tapi ngurusi reaksi-reaksine. Lah niku jenenge wong kebujuk malih. Ngoten. Termasuk nuwun sewu, wong iso cerita ngeten iki. Wong kula niki cerita ngeten nggih mergo maca kok. Cerita tentang bacaan itu sama sekali tidak sama dengan orang yang mengalami cerita itu. Wong sing cerita tentang suatu bacaan itu ya hanya mentransfer cara kaset mek ngerekam. Apa kaset sing iso ngerekam niku ngalami kaya sing direkam? Jauh berbeda. Mula sing jenenge hakikat itu tidak bisa dikarang-karang, digawe fiktif, mboten saged. Lek orang ngalami tenan. Lah mbok sampean muacak kaya ngalami. Alah niku malah sampean kapusan karepe dhewe. Niku muga-muga sik ketara. Niki soal rohani, ampun dipada-padane kalih soal jasmani. Mergo soal rohani itu wilayah yang tanpa batas. Sementara jasmani itu ada batas, makanya diatur nganggo syariat. Lah batas sing diulai sitok-tok kok pedoman ini. Sing penting nggih 6 niku. Kowe percaya Gusti Allah enek, sampurna, gak duwe kekurangan blas. Percaya mawon. Bisa percaya iku ora kok terus dituntut kon buktekne niku mboten enten. Dituntut dikongkon buktekne ngoten niku mboten enten. Dene soal mengke wis percaya terus suwe tambah percayane, tambah rasane, tambah pangrasane. Itu berproses dan bentuk prosesnya itu juga tergantung Allah Subhanahu wa taala. Dan supaya kula panjenengan mboten nuwun sewu ora terlalu moro-moro menvonis diri sendiri. Alah wong kaya aku ki apa wis ora mungkin. Lah iso tok makom-makom ngono kuwi aja kesusu menvonis diri sendiri.
Jangan kesusu begitu. Sebaliknya sing iso maca kitab, sing iso ngaji, mungkin sing wis mulai tarekah suwe ya aja kemlelet. Mergo banyak sekali orang yang dekat itu justru tidak paham, sementara orang yang jauh justru tahu banyak hal tentang seluk-beluk orang yang jauh itu. Gitu. Nek jenengan nate roh ceritane wong sing tidak haji ning Mina ana kobongan sing lunga kaji ora roh. Tapi wong Indonesia malah roh lek ning kono enek kobongan. Lho ngoten niku saged mawon to nggih. Jangan sekali-kali kita memaksakan kehendak untuk sampai pada suatu posisi. Karena pilihan posisi kita itu sudah ditentukan oleh Allah. Gambaran posisi dekat dan jauh itu jangan diikat menurut gambaran sampean, ngoten lho maksudnya. Oh, aku iki adoh, oh aku iki cedhek. Ngoten ampun sampean gambar dhewe. Karena jauh dan dekat yang berkaitan dengan Allah itu tidak bisa dipahami. Artinya bisa direkonstruksi. Terus samaan gambar. Lek adoh iku jarake sakmene kilo, lek cedhek iku sakmene senti, enggak bisa begitu. Ini tidak menyangkut soal jarak jauh dekatnya benda. Rasa itu tidak bisa diukur dengan ukuran jarak. Ibu enggak ada putra gangsal. Ini sing kemantel tengah ati niku kadang mek sitok. Niku terus diarani sing cedhek karo ibu iku sing ngikol. Padahal malah sing ngikol kuwi delalah ngoten. Sekolahnya ada. Tapi yang lebih cepat diombal-ambilne teng lambe iku hanya indikasi bahwa itu dekat. Tapi terus hakikate dekate piye? Lah kuwi masing-masing duwe rasa dhewe-dhewe. Lho, apa ta lek terus ora dekat karo ibuke terus sing ora patek dekat itu terus dudu anak. Enggak juga. Akhirnya kabeh ini kan panggah anak. Hukumnya ya panggah cedhek. Oh, ngoten lho nggih. Jadi lek panjenengan gamel kias-kias ngoten, mungkin mboten gampang putus asa, upama ketepaan duwe posisi sing rada mapan, ya ora gampang kemlelet. Ora gampang terus maido wong akeh lho apa iku. Bolak-balik ibadah ora enek rasane, ora enek gunane ibadah. Nggih, sing dadi Gusti Allah dudu kowe, Kang. Lho sing dadi Gusti Allah dudu kowe. Wong Gusti Allah lek dawuhne ancer-ancer ibadah pokoke fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Satu titik kebaikan itu tetap dihitung oleh Allah. Tidak ada sesuatu yang sepele tapi kita apik kok terus gak dibiji, tetap masuk itu. Tunggal umpamane lah percuma kowe gepal-gepal muni subhanallah masyaallah tapi kowe dhewe ora tau ngrasakno apa sing mbok omongne. Padha-padha muni sing gak dirasakno. Padha-padha gak dirasakno lho nggih. Muni dihamput karo muni subhanallah ya apik subhanallah apa enggak. Senajan sing pas muni dihamput niku wae ya ora dirasakno, sing muni subhanallah ya ora dirasakno. Padha-padha gak dirasakno luwih apik. Muni subhanallah. Buktine napa? Nuwun sewu, penake ngomong kasar, kowe duwe lambe. Karo Gusti Allah ditempleki kata-kata subhanallah, karo kowe duwe lambe dikei kata-kata diamput iku berarti lambemu ana kemuliaan sing wis dipilih Allah. Makanya tidak ada istilah percuma. Nah, niki. Terus jaminan, pemahaman, jaminan rasa. Apakah yang bisa merasakan itu orang yang banyak kata itu berarti sudah pernah merasakan? Belum tentu. Apa wong sing menengahe gak tahu cerita, iku berarti bodoh, ora iso ngrasakno, belum tentu. Wong akeh kok. Wong niku nunggoni sego, nunggoni jangan teng pawon, mergo ndek ngewangi wong duwe gawe, malah ora ora rasane niku pirang-pirang. Nggih ta? Tapi enek wong sing waduh tamu, ora melok masak, ora apa, ujuk-ujuk teko wis keri pisan, ngene marang lungguh blek wis disuguhi wis ora rasane mulih. Ngoten niku enten. Nggih ta? Jadi mulai kalau kita sudah posisi di hadapan Allah, benar-benar di hadapan Allah itu nggak ada yang beda, sama, kesempatannya sama, penilaiannya sama, karena sama, orang usah lah beda-beda nih. Lek kowe ketepaan nun saya kayak kula ngene pas manggone ning ngarep. Apa anggere lek sing ngarep terus luwih mulya timbang sing ning mburi ngoten niku. Mboten mesti. Wong kula ngene nek ditinggal plak ora nek wong blas ora iso muni. Gitu? Nggih. Dadi penyiar barang ngoten niku upama gak enek sing nyetel radio ngono ya padha karo wong gendeng ngomong dhewe.
Jadi, makanya penyiar itu kalau tidak ada pendengar tidak ada artinya. Begitu pula ada pendengar kok penyiar lorong, ya bingung padha. Iku nyetel lagu, tok ora dikomentari nek gitu penyiar. Timbang ngono nyetel tepe lak wis lho ngaten. Maka itu sama, berarti posisi yang sama. Guru dan murid itu sama. Apalah artinya guru kalau muridnya nggak ada? Begitu pula, apa yang dihasilkan murid kalau gurunya nggak ada? Kadang-kadang kalau panjenengan terjebak bentuk, terjebak posisi wadah. Lek guru ku ning kursi khusus rada dhuwur, lek murid ning ngisor. Lah ini kan tingkatan gawean. Rutbatun wada'iyah. Tingkatan-tingkatan sing diciptakne menungso dhewe yang sebenarnya itu nyalai. Lek dipikir sing jerone niku nyalai. Mulane para sepuh ulama salaf niku mboten kersa. Ngaji terus diundakno teng dhuwur sing mboten kersa. Nggih nembe guri-guri niki wonten enten kiai podium terus podiume diubahno terus pendengare ning ngisor niku nggih nembe guri-guri niki. Lek sing riyen nggih sami. Sunan Kalijaga niku lek pinara nggih teng watu, murid-murid nggih teng watu pinggir gunung sami. Lha napa padha butuhe? Sing kiai ya butuh nyebarno ilmu krana diperintah. Lah sing santri ya butuh ngrungokno ilmu ya mergo diperintah. Karo-karone nglaksanakno perintah Allah Subhanahu wa taala. Niku posisi sing kula aturke sama ngoten niku, maksudnya sama niku ben kula panjenengan bener-bener stabil. Ketika mungkin ngerasa rendah ya ben ora putus harapan, ketika ngerasa luwih dhuwur ya ben ora kemlelek. Muga lek panjenengan nate nderekaken tahlil. Nate nderekaken tahlil nggih niku mesti sering tahlilan. Sak niki tahlilan niku lak produksi sing wis dituku sapa ae. Nggih. Kaya obat-obatan niku saiki kabeh wong iso tuku. Tahlil niku kabeh iso tuku. Ora patek santri barang ngono ya wis melok tahlilan ngene iki. Tapi mboten napa-napa ngoten. Tahlil niku enten ayat sing ngene niku. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Nggih. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Bagi Allah lah segala sesuatu segala sesuatu menyangkut menungso liyane menungso niku klebu teng ma kabeh. Ma fis samawati, apapun yang ada di langit wal ardi dan bumi itu semua milik Allah. Sebagian ulama niku enten sing maknane lafal samawati dimaknani asline. Asline kata-kata sama yasmu niku maknane wong sing munggah. Apa ae sing ana munggah lan apa ae sing ning ngisor ard itu semua milik Allah Subhanahu wa taala. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Apapun yang kamu perlihatkan dan apapun yang kamu samarkan, kamu delikkan. Delikkan itu apa? Iya, pokoknya sing dilesepno ditutup-tutupi jangan sampai kelihatan. Wis ta? Masih kita kowe niku mulai kok kerja niku leh ngekeki dhuwit bojone diakehno. Ben bojone ora muring-muring tapi ning jero sakjane wis disimpenan liya. Bojomu kena mbok apusi. Tapi yuhasibkum billah. Allah akan menghitung itu. Dari hitungan itu Allah akan memberikan keputusan-keputusan. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah akan menghapus hitungan-hitungan tadi bagi orang yang Allah menghendaki untuk menghapus, dan Allah pun akan menyiksa. Wa yuhasibkum billah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu, dan Allah akan menyiksa man yasha kepada siapapun yang dikehendaki. Kata-kata ini, ayat ini adalah menyangkut soal posisi Allah terhadap makhluk memang sama. Tapi ketika kita berposisi pada diri kita mau menghadap Allah, nah itu ada aturan-aturan. Jangan kita mau menghukumi diri sendiri tapi dari sisinya Allah, akhirnya terus muni, alah nek ngono ya padha ae, salat karo gak salat ya padha ae. Timbangane padha ae sareng ora usah salat. Niki jenenge menghukumi diri sendiri dari posisinya Allah. Betul nggih? Nah, awak dhewe pengen membatasi, menghukumi diri sendiri, makanya dari batas kita apa? Kita ini hamba. Karena hamba enggak ambil keputusan. Yang ambil keputusan kono. Nah, keputusannya piye? Manut.
Kono ngongkon salat aku ya salat, kono ngongkon poso aku poso. Mulane lek ngitunge kok nganggo akal kalau sampean akhire nuwun sewu, apa to gunane rabi barang? Rabi itu kan hanya formalitas, pengadatan umum-umum ngarani rabi. Jadi lek butuhe nuwun sewu, sakniki kan lebih gencar niku soal soal seminar-seminar seks macam-macam niku. Nah, butuhe untuk kepuasan saya anggar padha geleme lah ya wis. Dadi mangono rabi lah mek kontrak untuk jejeran lah pun ruwet kabeh. Karena apa? Itu kita jadi Gusti Allah dewi menghukumi hidupnya sendiri, memutuskan apa yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan dari keinginan diri sendiri. Maka Allah nggak masuk dalam hitungan lingkaran hidup sampean. Lah iki sing jenenge sampean keluar dari wilayah kekuasaan Allah. Berarti sampean mati jadi pangeran dewi. Nah, niku sing berbahaya. Napa akhirnya ya ternyata ya tabrakan tenan. Wong jenenge wong niku ya panggah ingin dikuasai kok. Wong niku ketoke kaya pengen kuasa, tapi dhek iki pengen dikuasai. Nek gak nek sing nguasai ngono ya linglung padha ae. Buktine gak direken wong ngono ya ruwet. Padahal nalika gak direken wong lah gak dikuasai wong lho, gak direken ya ora dikongkon, ya ora diperintah, ya ora dijalui tulung, ya kan jenenge wis kuasa karepe dhewe. Ngono ya bingung kok. Nggih. Padahal nalika kuasa niku malah repot. Nalika wong niku kuasa ning donya lho nggih. Kuasa ning donya malah dikongkoni wong kok. Jadi presiden ya dikongkoni DPR, MPR, melenceng sithik dipanggil. Ora patek nganu sithik wis dikon mundur lho ngoten niku lagi. Mergo cek dikongkon. Terus pengen gak dikongkon. Bangsa dilengserne ya terus lara dadakan ngoten niku. Ini mergo pengen dikongkon. Pengen dikongkon, wong niku sajane pengen dikongkon. Orang yang sudah biasa diperintah kok nggak diperintah itu juga oleh. Lah mongko kula panjenengan iki posisinya posisi hamba dan watak dasar hamba itu mesti ingin diperintah oleh juragane. Enek seorang hamba kok nggak direken karo juragane, ya ora diperintah, ya ora diapa-apane, kok niku mesti gak penak. Itu sudah siksaan tersendiri. Ngoten. Biasane wong sing diposesek nang ngene karo juragan niku terus ngomong sing ora enak karo sing di posisi di hadapan juragan. Terus hasud, fitnah macam yo kono sing dipercaya lho. Sakjane nek ngono aku ya iso. Ngono lah niku persis kelakuan iblis. Anane iblis niku hasud karo Nabi Adam niku lak perkarane napa to? Sing paling gregetno iblis niku paling manggal no iblis niku mergo napa? Iblis malah ra dipercaya Gusti Allah. Ya ora disiksa jane karo Gusti Allah. Wong mlebu neraka jahanam ora lara kok munggo iblis. Wong padha genine ya. Mboten lara. Sing setan lara niku mergo napa? Ora direken. Minas syaithanir rajim cara jawane aku nyuwun pangreksa sangka panggodane setan sing ora direken Gusti Allah. Wong lek wis gak direken niku nguwatiri. Reaksine watak wong gak direken niku. Wong lho nggih. Mergo wong iki sajane butuh direken. Nah, mula sangka niku kula matur khususnya teng ibu-ibu. Lek bapak-bapak rawuh niku sampean reken, Bu. Sing marai sok-sok niku terus muncul lakon sing ora pate apik niku mergo kadang-kadang ibu niku gak ngereken bapak, luwih ngereken piring. Piring kotor sithik dikorai lho, bapak niki kumus-kumus kok kantor ora enek selus-selus. Lan jaluk disahi ta sakjane iki ta Pak nggih. Niku kadang-kadang niku Bu, kena wedang setan aja ora-ora iki lho ngoten nggih. Jenenge luwih mentingno gelase karo piringe katimbang bapake. Nggih ta? Padahal gelas karo piring sing kono bapake lho sakjane. Nah, mula sangka niku hati-hati. Watak dasar manusia pada hakikatnya adalah ingin diperintah, ingin dikongkon. Nah, monggo kono iku wis diperintah, ayo budal diperintah. Itu akan menenteramkan kamu. Mula nggih wonten hadis dakwaken man zaqa ta'mal iman zaqa ta'mal imani man radiya billahi robba. Iso ngrasakno rasane iman yaiku wong sing ridho Gusti Allah dadi pangeran. Artinya Gusti Allah yang punya wewenang ngatur, Gusti Allah yang punya wewenang merintah, aku iki wewenange ming diperintah diatur. Lek sampean ridho diperintah Allah, ridho diatur Allah, maka apapun peraturan Allah, apapun yang diberikan Allah akan terasa nikmat. Wong wis rido dhisik. Wis rido dhisik. Jenengan wis kadung rido, pas suasanane rido lho nggih. Rido karo garwane, rido karo bojone. Apapun perlakuan suami pada istri, sing istrine wis rido,
Niku lak nun sewu apa meneh kok terima dirangkul. Apa meneh kok terima digandeng. Apa meneh terima didemek tangan. Diperekes mergo banget kangene. Niku mboten berontak kok. Lho diperekes ini sampai megap-megap niku lho. Niku njaluk neh lho mboten lagi. Nun sewu ini krana suasana ridho. Coba lek pas atine gak ridho, pas rada mecucu mboten. Walah apa meneh kok digandeng teko tok lek nglebi lho jeger ngoten niku. Nate ta Bu nggih? Nate niku ibu-ibu niku nate. Niki mila kula panjenengan sakniki jane nuwun sewu niki kula enggak sengaja kula enggakno. Cerita tentang tingkat orang yang suluk kepada Allah yang indah seperti itu enggak bisa dipaksakan. Enggak bisa dipaksakan. Yang penting sakniki kudu balik teng asline. Kowe iki kawula diperintah apa lakonono. Soal nanti setelah ngelakon itu apa yang terjadi? Mboten sami sijilan-sijine gak padha. Sing penting kowe saiki wis diperintah kongkon ngrabeni anake maratuamu, rabenono. Wis ta? Kabil tu nikah hati saja belum masing-masing. Kowe wis lakonono ben. Nah, reaksi setelah itu apa? Itu masing-masing keluarga sudah lain-lain. Ana kalane sing karo maratuwa marang ditawani, wis ning kene ae. Iki bojomu ki ruju. Nek kowe engko gawe omah dhewe rono-rono, engko aku lek tuwa ora nek sing ngramut. Wis ta, wis ora usah pengen rono-rono wis omah iki nggonono. Lek perlu iku toko kuwi wis langganane wis akeh. Wis kowe sing ngurusi, aku tak ndelok karo ndongakno anak putuku ae. Lho enek sing ngono kuwi. Ya enek sing moro-moro agek bojone meteng tingkepan ngono malah maratuwa cerita. Anu lho Le. Biyen kuwi nalika makmu ya make bojomu kuwi ya pas meteng bojomu kuwi oleh 7 wulan tingkepan ngono kuwi aku iki wis siap sembarang kali lho omah wis gawe dhewe aku lho Mas. Ya nek mantu diomongi maratuwa ngono kuwi ora karo ngaliyo kok kene padha karo ngoten. Lho niki beda-beda. Tur malih nuwun sewu nek kadang-kadang wong niku gampang kecelek kok. Nek hubungannya kali sesama menungsa lho nggih, gampang ngecelek. Apa yang terjadi setelah pernikahan dan yang sebelum pernikahan itu sama sekali sulit diprediksi. Ana kalane asale mantu sing digudhinge moh lek aku duwe mantu iku moh tenan wis pokoke lek delok bentuke ngono kuwi moh. Lah delok anake nunggu katae wis to Mak. Saman moh ya ora apa-apa. Pokoke sing penting aku pangestoni. Mangestoni piye wong moh kok kon wis to wis muni ya lek tak pangestoni muni ngono lho Mak ngoten. Lah akhirnya nunggu wekat ya jenenge anak njaluk ngoten wong tua kadang ya ora tega ya tak pangestoni. Tapi atine panggah mah. Bangsa ngoten akhirnya terus jadi mantune tenan. Lha niku delalah. Mantu sing digwedhi niku lho malah sing apik dhewe karo maratuwane. Niku lah sering terjadi ngoten. Nek bothok apa sithik ya maratuwane dipethingno. Beleh pitik jeroan diwehno maratuwane. Lah bangsa mantu sing digadang-gadang cul cilik wis kok dadi mantuku. Lah tiba malah sing entek-entek dhuwit ya mantu sing disenengi niku. Hal-hal yang kayak begini ini kenyataan yang kita alami. Ini menunjukkan bahwa masing-masing orang itu oleh Allah akan dibuat beda, itu jelas. Tidak ada satupun kejadian yang diciptakan Allah yang sama persis dengan yang lain. Pasti enek gesek. Mbah pirang mili, pirang senti niku enten gesek. Loh, ngoten. Mesti enten gesek. Mulai sangka niku nggih. Pengalaman-pengalaman yang dialami oleh orang-orang yang suluk lalu ada yang berbeda hasilnya, berbeda reaksinya. Janganlah merasa kesusu ya. Jangan tergesa-gesa dan kesusu menvonis diri bahwa aku wis iso utawa menvonis diri aku ora iso. Lho ya ora usah. Sing penting perlu diukur adalah seberapa tingkat kemampuanku rela ridho ngelakoni perintah Allah Subhanahu wa taala. Semakin sampean punya kerelaan, maka ibadah yang sampean lakukan akan semakin berasa nikmat. Barang siapa yang rela Allah menjadi Tuhan, Allah menjadi pengatur, Allah menjadi pembimbing, Allah menjadi pemilik, Allah menjadi pengelola. Kalau itu semua dirasakan sebagai keridhaan Anda, maka Anda akan merasakan betapa hidup ini nikmat sekali. Dan itu bukan duniawi. Itu bukan wadak. Itu kerohanian. Itu nuran. Oh, ngaten. Mulane ngadepi urip kok diukur secara jasmani wadak, mesti kecelek. Rabi kok sing diukur meng ayu, sugih, berpengaruh. Ngoten anake wong terpandang. Ya mesti
waliane. Sampeyan kok rabi anake wong sugih sing sampean pandeng niku kesugihane sampean mesti dadi buruhe bojo sampean. Ya mesti niku nek cara contoh sing kuno biyen kiai kuno lek nyontone kowe rabi kok sing mbok pandeng sawahe bojomu. Kowe mesti akan macul bendina. Macul bendina niku mesti. Semono kok lek kowe rabi kok sing mbok pandeng ayune bojomu. Mandeng ayune bojomu, kowe dingkuk-engkuk bojomu rawani megat. Rawani megat piye tak pegat eman ayune, ora tak pegati kabeh do nglirik. Wes. Ceritane dadi dawa. Ngoten. Macam-macam lah itu nanti terus jadi berita ndek koran. Iso mlebu ning Liberty, iso mlebu ning macam-macam nggih, ning Memo, ning Jawa Pos, ning Surya. Wes. Dadi cerita orane apa saja memang perkara niku. Ketika kita menghadapi kenyataan menikah, tapi sing dipandeng duduk bagaimana menikah itu jadi perintah Allah yang kita lakukan secara sadar bahwa ini perintah. Dan enak mana sing wong rabi niku sing dipandeng. Napa wau sugihe ayune enten sing dipandeng niku bapake. Bapake wong terpandang. Anake DPR pusat. Wah, apa meneh ngoten. Anake DPR. Alah sampean kok sing sampean pandeng ngono kuwi. Sampean malah tingak-tinguk. Kabeh kono wong top-top lho sampean dhewe wong desa niku. Ora malah kaya kethek ditulup tolah-tolah ngoten. Lek tolah-tolah fisik mungkin sampean ndelik iso, tapi tolah-tolah rohani, tolah-tolah nurani, ati sampean krasa cilik, ngoten ora malah akhirnya sampean di hadapan istri harus menyembah. Gitu nggih? Nggih. Nah, pesene Kanjeng Nabi ndelok ngukur lek kowe arep nikah kuwi fadfar bidatid. Artinya akad pernikahan suami istri itu keduanya sadar bahwa pernikahan itu perintah Allah. Karena perintah Allah ada kewajiban-kewajiban dari Allah yang harus diselenggarakan. Jadi nuwun sewu nggih, lek pas nalika ngrangkul bojone, nyekel tangane bojone, jangan hanya sekedar aku ingin, saya sudah kangen. Engko lak sampean berarti menuruti kangen tok. Tapi sadarilah bahwa ini suguhan dari Allah dan Allah itu kalau nyuguhi disuruh untuk dinikmati. Lah jajan paringane Gusti Allah wis tampa lah. Lah, iya. Maka dari situ sampean akan merasa betul-betul ada dua nikmat yang double. Yang satu nikmat karena syahwat terpenuhi, yang satu nikmat bahwa aku merasa dekat sekali dengan Allah. Maka jangan salah paham. Ketika Rasulullah pernah bersabda, Rasulullah nanti bersabda bahwa dunia ini sing tak senengi mung perkara telu. Nomor 1 atib, mangen-mangen. Nomor 2 an-nisa, wong wedok. Nomor 3 wajulat qurratu aini fi shalah. Atiku iki ayem tentrem gak goget blas iku nalika aku salat. Jadi dunia iki sing disenengi Kanjeng Nabi mek telu, salat, wong wedok kalih wangen-wangen. Sama namun salah paham niku. Karena apa? Wangen-wangen itu adalah salah satu bentuk penampilan sifat jamalnya Allah. Wanita itu adalah pusat keindahan dunia. Pusat keindahan dunia iki ora nek wong wedok ora nek sing indah. Itu harus disadari. Harus disadari. Apa maksudnya? Itu hanya penampilan. Artinya penampilan, hakikatnya yang tampil itu adalah sifat indahnya Allah. Nek nalika enek wong ayu, buktine suatu saat sifat indahnya Allah itu bisa dicabut oleh Allah, senajan jilenggringonge pancet. Enek wong ayu jan ayu. Tapi nalika sampean gregeten mergo kono mecucu, niku ayu iso ilang blas. Saged nggih? Nah itu apa artinya? Berarti ketika itu sifat jamalnya Allah hilang. Diambil oleh Allah, dimunculkan oleh Allah sifat qahar, sifat pemaksaan. Sehingga sampai dipaksa oleh Allah, gelem gak gelem ya kudu ngadepi bojo sing merengut ngono kuwi. Itu yang muncul sifat qahar. Nyatane sampean gak iso mengelak nggih. Bojo merengut terus sama terus, wedi aku luwe ya ora ya. Pangkat telek ning kamar piye bojo kok merengut. Ya ngoten. Arep lunga iki diarani tinggal gelanggang colong payu ning omah iki ya ora penak diperenguti ae. Nah itu ketika itu yang tampil adalah sifat qahar, sifat jabarnya Allah. Nah, di situ sebenarnya kalau sampean sadar apa to bedane di qahar Allah karo
di jamal Allah. Sama. Wong itu kedua-duanya dari Allah. Lah mengapa mesti harus sampean bedakan? Mulane ya wis matur nuwun Gusti jenengan ngirimi jabar. Lho ngoten. Dadi ora usah genten melok merengut. Golek pas bojone mek sama matur nuwun Gusti jenengan ngirimi jamal. Indah bojo kula. Jadi begitu Rasulullah itu melihat keindahan, tidak wadaknya keindahan, tapi bahwa itu adalah kiriman-kiriman dari Allah. Nah, ngoten to nggih. Mergo nikmat sing gampang dinikmati indra itu satu adalah wangen-wangen, itu gampang. Irung ini gampang kesenduk, lek mampu barang sing wangi, itu khayalan-khayalan otak kita itu bisa melari kemana-mana. Wangi, lek wangi sing model ngene, oh iki wangine panganan. Oh, lek wangi sing iki wangine kapur barus. Nah, oh lek iki wangine kiai, iki beda wangine kiai ku serada. Oh, lek sing iki wangine DPR. Sehingga sampai dunia niki internasional itu menciptakan aroma, bau-bauan. Itu sampai punya tempat khusus iki aromane model wong sing biayaan ngene iki aromane. Ini sing model rada kalem ngene iki. Sehingga akhirnya timbullah banyak keindahan yang diciptakan Allah. Begitu pula wanita. Wanita itu paling lengkap meliputi keindahan yang bisa diangkat oleh mata, keindahan yang bisa diangkat oleh peraba, keindahan yang bisa diangkat oleh yang lain-lain, indera yang lengkap. Lek wangen-wangen kan indera pencium saja. Tapi lek wanita itu lengkap. Kelembutan kulit bisa diraba pada wanita. Mergo kulit wong lanang mek wedok beda. Saestu mesti beda. Wis to. Padha-padha anake niki bapak yo ganteng, ibu ayu, duwe anak sitok lanang sitok wedok kan. Iku mengke lek kulitane beda. Lho memang Allah menciptakan sudah berbeda. Karena itu pusat keindahan. Perabaan yang halus itu juga ada pada wanita. Bentuk yang indah itu juga ada pada wanita. Yang menurut mata indah. Gitu. Mari ngono, wong wedok iku iso masak. Panganan sing enak, sing kena didilat rasane hilat, iku sing akeh metune kok tangane wong wedok. Maka apa? Ternyata pusat kenikmatan yang dikirimkan Allah kepada manusia di dunia jane yang telu. Tapi yang bau-bauan dengan wanita hanya indera lahir dan bangsa wadak. Tapi itu semua tidak menyentuh aini, kata Rasulullah. Tapi yang paling anteng, iso nganteng hatiku ku salat. Mergo aku wis salat, lali wangen-wangen, lali wong wedok, lali sembarang kalir. Nah, mula sangka niku amun salah paham, amun dianggo lek Kanjeng Nabi niku senengane wedok, wong aku umat tak melok seneng wong wedok. Nah niki ya begini sampean mboten paham filosofine. Perlu panjenengan paham ini. Terus wangsul datang soal posisi kalau wong nggih, posisi antarane wong sing nembe syu'aul basirah, duki ainul basirah, duki hakul basirah, utawi istilah sanes dumugi nurul akli, nurul ilmi, lajeng nurul haqqi. Utawi istilah malih prosesnya saking ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Itu hanya istilah yang dipakai oleh orang-orang ahli hati. Bahwa sekolah yati ini prosesnya ngono kuwi, cuma waktunya berapa hari harus terjadi itu antara satu orang dengan yang lain tidak sama, dan alatnya apa untuk sampai ke situ, wiridane apa riyadhane piye antara siji mbek siji ne mboten padha. Mulane balik bolak-balik kudu duwe mursyid maneh. Duwe mursyid mergo sing ngerti lho iki penyakite iki sing marai su'aul basir ora ketok-ketoke mergo beleken. Oleh ngono obatnya obat belek. Nek sing siji iki jane ora beleken, tapi mergo bathuke iki tau kedaduk trek. Jadi ndelok ora patek ketok, lagi sekudu diobati bathuke. Ngoten. Mungkin lek sing ahli saged niku, sing ahli pengobatan ngoten niku saged. Nah, tidak semua orang yang nyekel obat itu ahli pengobatan. Ngoten lho, ora kok angger kiai sing maca hikam ngaji kitab tasawuf iku ahli ngobati wong, mboten mesti. Mboten mesti. Untuk kang iklan niku ngiklan obat dhewe dhewe kadang ora roh. Niku saged terjadi ngoten niku. Ngoten. Lah saniki sing penting wangsul datang posisi kula panjenengan sebagai hamba, balik datang hamba. Bagaimana kita belajar latihan pada diri sendiri menghamba kepada Allah. Di antaranya adalah jangan sekali-kali yang pertama harus dirombak pada nurani kita dan kebiasaan berpikir kita. Jangan ngulinakno ngoten. Jangan ngulinakno sambat ning gone liyane Gusti Allah. Niki, mila terus niki
Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, la tata'adda niyatu himmatika ila ghairihi fal karimu la tatakhattahul amalu. La tata'adda aja ngliwati apa niyatu himmatika sejo tujuane cita-citamu ngliwati ila ghairihi maring liyane Allah. Lek kowe duwe cita-cita, duwe kepengenan, duwe tujuan, aja pisan-pisan kuwi mbok liwatno sampai ngliwati Gusti Allah. Ngliwati Gusti Allah ya sampai ninggal Gusti Allah. Kowe duwe penganggep lek liyane Gusti Allah iso nulungi ibarate ngoten. Mergo apa fal karim? Mongko utawi pangeran kang maha loman, maha murah iku la tatakhatta ora bisa ngliwati hu ing al karim apa al amalu pira-pira kekarepan, pira-pira kepinginan. Nek ayo ngomong kowe durung pingin kuwi, Allah wis ngerti lek kowe arep pingin. Mergo apa lha wong sing nyiptakno pinginanmu ku ya kono kok. Sing ngobahno atimu sampai mono kowe duwe kepingin kuwi ya kono. Lah terus ya wis sadarono kowe engko lak nikmat uripmu. Sadarono artinya ternyata banyak hal yang terjadi. Mau apa sampean kilas balik mawon lah. Kilas balik mawon teng urip sampean dhewe-dhewe. Sing sampean alami mulai cilik pletik sampai saniki sak tuweke sampean niku sing dadi napa sing sampean pingin lak mboten. Sampean moro-moro kok iso modho dadi gedhi napa sampean rancang? Mboten. Kok moro-moro nek sing dadi kiai, nek sing dadi pengusaha, nek sing dadi wong tani. Lha napa niku nggih sampean rancang? Wong mboten. Wong sampean asale ora ana iku gak ana ta. Kok moro-moro sakniki dadi ana niku lagi rancangane ngriko to. Lah nek ngono segala sesuatu yang berkait dengan munculnya keanaan saya, keonoanku, itu juga sana yang ngatur. Mulane aja sampai pisan-pisan iki soal sing gawe Allah, sing mbok kon jawab liyane Allah. Lah niku mesti mlanceng. Wong soal cara Jawa sing dikon jawab wong Inggris, ora iso jawab. Niku. Terus nikilah salah satu bentuk kesadaran sing tumbuh saking tiang suluk. Nah, termasuk kesadaran bahwa dia semakin dekat kepada Allah. Niku tandane wong sing su'aul basira, maka reaksinya juga bahwa karena semakin dekat, jenenge dekat ya ora usah bengok-bengok to. Ora usah bengok dekat tak bengok-bengoknya. Mak ibaratnya bengok-bengok niku sampai aku njaluk mangan, Mak. Sampai tanggane krungu kabeh. Niku jenenge ngliwati. Nah, pembahasan saat terusipun insyaallah saged dipun terusaken wonten ing pengaosan ingkang badhe dateng. Monggo kita tutup pengaosan iki kanthi sareng-sareng donga mugi-mugi napa sing sampun dipun aturaken kala wonten manfaatipun. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa tabaraka ala sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.